kusuan. Ya, baperan kusuan di majikan ade cilungen jaluk baperan. Ayo mangga diaturi Kang Rus, terutama kanggo Bapak Rokman, kanggo majikan wadon sing paling ayu Ang Yoyo, ayo mangga diaturi Ang Yoyo. Senang radia Nok Naira, kanggo Mimi Lintang sing duwe gadingan juga Wong Edan Bongas Mimi Lintang kanggo Mimi Lintang, terutama sing duwe lagu kanggo Ade Cilung, kanggo mamaku Wanto, Ade Cilung, Ade Cilung. Anggo sedulur Tegal Taman kabeh. Oh, ternyata cuma guyonan, hati wis rasa sayang, mungkin kula baperan. Sing duwe Mimi Lintang, sing duwe Wong Edan Bongas, sing duwe gadingan, sing duwe gadingan, gula demen kakang beli, hati wis rasa sayang, tapi angger ora kepilih. Seharusnya aja gawe wong berharap, lamun cuma dianggep sahabat. Ade Cilung, sing duwe baperan. Ade Cilung, sing duwe baperan. Ade Cilung, sing duwe Mimi Lintang. Mamaku Kuswandi. Iya mamaku Kuswandi. Kanggo sing duwe lagu Ade Cilung, Anggo Bukeran dia. Bapak Rokman. Sekedar cuma pengen baturan, dulu aja selalu perhatian. Mamaku Kuswandi. Kanggo adek Oba, bocah sing paling ganteng, Ade Cilung yang punya lagu, Ade Cilung. Namun kula ade paling boran, doa ade saya sing duwe lagu boran, kula ni demen ade, tapi ade beli demen melas temen ya ade. Kula demen ade beli, hati wis rasa sayang, tapi angger ora kepilih. Ade. Mamaku Wanto. Seharusnya Mama Konita aja gawe wong berharap, lamun cuma Mimi Lina wong gadingan. Mimi Konita si Bege Mimi Elina wong gadingan. Mimi Lintang wong gadingan. Mimi Lintang wong gadingan.
kebongas, wong edan bongas, si dua gadingan, kanggo mimi lintang, Aku wong tenang. Aade, sapa wonge pasti bakalan sayang. Momen kanita, yen atine selalu digawe nyaman, tiwasung demen. Aku yo Tapi aade beli demen. Aade cilung aade cilung. Kula demen kakange beli. Ati wis rasa seneng tapi ongger ora kepilih. Wong gadingan seharusnya aja gawe wong berharap, lamun cuma dianggap sahabat. Aade cilung mame kanita aade cilung bocah sing paling ganteng sing paling kasep sing paling moral aade matur kesuwun sing akeh rezekine